tak goleki nanti di jebul ketemu neng kene. Suryo Kusumo. Ora, kuwi ora duka karo kowe. Besok iki sing gumanti adipati ana ing Bumi Ayu iki kowe kok. Inggih, ngaten ngaturaken aging panuwun dene Rama sampun mboten duka kalian kula. Jernyatanipun sak menika kados idam-idaman nang dalem kula sampun pikantuk calon jatuh krama Rama. Kowe. Wis entuk calon garwamu. Inggih Rama. Sakit Rama. Ya. Saiki kuwi bocah saka ngendi lan jenenge sapa? Janipun mboten tep menika ugi kalebet karandahipun wonten ing Bumi Ayu. Tasih keluarga Bumi Ayu. Kok sik to? Kok kerandah Bumi Ayu? Saiki kuwi lho iki kan sapa iki? Menika Pamat Doyo to. Nggih. Nah, ingkang badhe dados garwa kula menika anakipun Pamat Doyo menika pun idalal tantri menika. Tantri. Idalala mboten derek. Tantri nggih. Nggih. Kowe kuwi piye to Surya Kusuma? Lho wonten menapa Rama? Lah gak jodho karo putra adipati ora gelem malah saiki putrane Kang Mas kuwi dadi bojone si Reko. Lah kok saiki kowe ngepek anake Doyo iki lelakon apa musibah jajan iki? Raya Adipati. Mereka Surya Kusuma putranipun panjenengan. Sampun pinanggih kaporo. Lah anak iki dibal meneh iki piye to janjian iki? Ning anak kula cekli lho. Nang kok kene pinanggih kento Rama. Lah putraku si Candrawati teko saiki durung ketemu. Ya siji wis ketemu engko di Upadi putrane Kyai Kang Mas. Ning iki dirampung sik perkara iki. Tak rampung iki perkara iki. Nggih Rama, kok iki sampun bentenaken to. Nadyanto abdi menika menawi kegayutan kalian katresnan menika mboten. Lah ning para kawula ing Bumi Ayu terus kepian Pangeran Surya Kusuma itu tantri anake Daya abdine lak ya kemirangan to. Nggih mengke anu dikandhake. Mangke lajeng anake bupati jumbuh kalian menika. Sing ngene. Surya Kusuma malah nika tantri. Nganti kowe seneng karo anake Daya tantri kuwi sebab musababe kepiye? Nggih, awit piyambakipun menika ingkang sampun milujengaken kula. Nalika kula dipun keroyok prajurit semanten kathahipun andhanipun Prabu Bramantyo utawi Adipati Bramantyo. Kula sampun kantoko. Sampun dipun gebuki tiyang kathah ingkang nulungi menika. Anak kula niki. Tantri menika. Iya. Nyawa kula sepale wonten mriku, Rama. Iya. Wis ngene. Sepale niki temen iki. Mriki to, mriki. Ngene Daya Rene. Padha ya perkara iki aku uga trima. Daya Rene. Nggih. Ana dawuh. Piye diajeng? Ngene. Ing mengkene aku bakar sarju yen putraku ngepek tantri. Nggih. Nanging ana syarat sarana. Syarat itu menapa, Jagat Pati? Gandeng ing Carang Lampit lan Bumi Ayu bakal dindih marang Kakang Sidoyo. Reko. Reko? Nggih. Kowe bakal taktus. Napa yang kamu dawuhaken? Pandangono si Reko yen mengkune kuwe menang esuk anakmu bakal tak dawuhke karo putraku. Sendika dawuh menawi namung mekaten kula ingkang ngrampungi Kang Reko. Kula sarujuk perkawis menika. Surya Kusuma diubadi putrane si Kang Mas. Dipun upadi sarang-sarang paman. Neng kono sendika dawuh goleki rono. Heh. Goleki rono Kang Mas. Kono nek kono. Kang Reko, wenang di. Kang Reko, kowe kok usek lagi ngopo? Apa sampeyanmu saiki dadi jaran kepang? Kok nggo pecut barang?
Kowe iki dadi kakangku mbok yo nulungi aku. Nulungi piye? Kowe ngerti to lelakonku. Wis duwe bojo sing jenenge Candrawati. Banjur peh awake dhewe kuwi gedibal. Abdi. Terus dina disiok-siok diece. Ngene, Kang Reko. Disengsarake tak kandhani. Nek aku nganti bedah praja carang lampit karo bumi ayu. Kuwi rak dudu salahku to mergo aku disenisenke. Pangkatmu apa te arep bedah praja iki lho. Nyatane kelakon. Ngene, Reko. Piye? Tak kandhani. Ora usah dikandhani omong wae. Tegese aku arep ngomong karo kowe gatekno omonganku. Iya, aku krungu. Iki lho gara-gara kowe. Kahanan nganti dadi kaya mengkene. Ya wis ben do ngrasake nek wong dhuwuran kuwi yen ora ngajeni wong cilik rasane kaya ngono kuwi. Apa dupeh wong cilik kuwi ora ndek nyawa? Wong cilik kuwi ya ndek nyawa duwe harga diri, duwe derajat. Diajeni karo kiwa tengene. Luweh rukun wong cilik tinimbang wong gede-gede. Nanging ngene Kang Riko. Aku njaluk tulung karo kowe. Kowe manuto tak langket tak suwanke ana kadipaten. Mergo yen kowe ora ngono, praja iki ora tentrem. Ana syarate. Syarate apa? Yen kowe iso metokke aku karo Candra Dewi, Candrawati. Ya Candra Dewi, ya Candrawati. Aku ngalah karo kowe. Terus entuk kuwi metokke nang ngendi wong saiki papane, papan dununge wong ora ngerti lho. Tak rewangi ngene iki mergo rasa wirang lan rasa tresnaku karo Candrawati. Nek kowe arep melu-melu tak sirnake sisan. Kowe ora iso tak iman kowe. Kowe iki sedulurku lanang lho. Mergo sedulur aku njaluk tulung karo kowe. Ya aku gelem nulungi kowe nanging kowe manuto tak langket. Lho, apa ya ono? Wong urip duwe nyawa kok kon manut dirangket ki ora ono. Kowe ora iso. Sing luput kuwi wong-wong gedhe dudu aku. Kowe ora iso tak iman ya kowe. Lho, karepmu. Praja iki ben tentrem ki ayo kowe tak manut aku wae tak sowanke. Heh, kowe gempola. Gempola tak sowanke. Iya ning aja galak-galak. Nesu tenan aku. Nesu kok iki lho lombokmu abang malah tekan irung kabeh. Kang, piye? Aku ki adimu lho, kowe kok tega to? Lho kowe ya tega karo aku lho. Nek kowe wani karo aku ngajar aku. Tegese kowe melu megatke tresnaku karo Candrawati. Nanging aku entuk dawuh saka Jeng Dipati supaya nyowanke kowe elinga mergo nek aku iso nyowanke kowe Adipati kae lagi do minger kiblate yen kowe ngerangket aku tegese kowe ngewangi wong luput ora sah kok kan buwus kowe ora sah kok aku jane ora tegel karo mentolo karo kowe ya nek kowe tegel karo aku kan. Arep ngopo kowe? Sik malah mbudet iki lho. Kowe ngerti iki, Kang? Pecut. Jenenge pecut apa mau ya? Pecut saka waduh lali jenenge iki kok mandi apa ora iki? Mati kowe. Wis pokoke pecut. Nek kowe iso nampani pecut iki, aku ngalah karo kowe. Reko, aku iki kakangmu. Kowe tegel karo aku, Reko. Mula aja ngewangi wong luput. Aku ora ngewangi wong luput nanging
yen aku iso nyowanke kowe, anakku iso dadi mantune jeneng Dipati. Anakmu? Iya, Tantri. Tantri bakal dipundhut dango kan Kanjeng Pangeran Surya Kusuma. Yo wis yo wis yo. Ngene Kang, ngene, ngene ngene. Yo, nek mergo dudu anakmu, yo mbok menawa tresno ki pancen kaya ngene ki abote. Yo, aku ngalah karo kowe. Wes. Aku ngalah, tak rewangi ngalah. Kudune mong. Kuwi to tantri to. Iya, iki tantri anakku wedok arep dibek Kanjeng Pangeran Surya Kusuma. Om. Omu iki wo. Lelik. Paman, paman. Kaya si Candrawati. Omplong. Putranan dalem wonten. Kowe arep dipek jempeniran to? Walah gak kowe iki ngimpi apa? Loh, menika pripun to? Lho. Paman, ngono niku lek kula kesusah mboten. Lho. Kula tinggal. Sampeyan ngimpi apa genti? Ngimpi ketiban kijing. Kowe neng ndi to, Dimas? Lah panjenengan menika lek sing kula padosi jenengan ten pundi? Aku neng RRI. Oh, lah nggih sami. Candrawati. Dilirik wong akeh aku. Mriki mawon. Candrawati. Kok pinter sing goleki kok. Kene kok malah layu. Gusti Putri Candrawati. Kajenge. Sampun. Kono rada ada kono rada kono ae. Rada kono. Oh. Hah, kono. Do lungguh kono. Candrawati, mriki mawon. Wes, kene wae. Kene. Mbok menawi sampun mboten sakit pun bisa. Wis ora tak ngurusi wong gedhe dadi sampeyan Gusti. Serius aku sama Espen. Kae men nunggu ning kono. Heeh. Mesakaken Rama. Menika abdi kula lho Paman Reka menika. Lho. Ya bapakmu wae ora golek ya. Ora golek kepiye? Paman Reka. Kene kon berwak kula pun mboten diam. Paman ayo kene. Ya wis kene. Nun. Ampun kaget iki kula. Kok aku ki meh kejlumuk tenan kok. Reka. Ditimbang aku menawa sedadi. Sing goleki Kanjeng Rama nek kok piye to kuwi? Nggih. Menawi pancen kados pekaten Kang Mas. Ayo ayo. Wih, bojoku kok mbok kepuk. Eh, nggih. Panipun nika mboten saged pun pisahaken. Nek perkara kuwi aku ngerti. Nadyan to kula menika kalah dhuwur ning kula tetep tresna kula luwih dhuwur. Lah ya mesti wae wong putraku Sulistyo ing Mas kok kowe. Kang Mas, ngaten. Kados pundi malih. Lelampahan menika kedah ngaten sampun kodratipun, dadjudunipun, antawisipun putra kula Pangeran Surya Kusuma menika remen dateng tantri. Tantri. Putranipun tantri. Yoga kula. Lajeng putra sampeyan Candrawati pun dados garwanipun pun Reka. Dipun pangestu nggih Rama. Mbok menawi ngaten Rama. Kepiye nggih? Menawi mboten dipun pangestoni, kula tak minggat wong loro. Mengko dhisik. Nadyan to abot. Nggih. Bakal tak pangestoni bakune si Candrawati tresna lair batin. Nah, dipun dangu tresna mboten. Nggih Candrawati. Iki wis mantep tenan tresna. Wis dadi garwane kok mbok tak ditari meneh kepiye. Lah, ngaten menika lak tegesipun tresna menika mboten mandang pangkat derajat, mboten mandang bondo dunya. Aku ya ora nyawang ngono. Nyatane aku lega lila yen putraku iki putra adipati dadi ngepek anakmu. Nggih. Kanjeng Adipati Carang Lampet ugi lila to menawi kang putra. Terus kepiye nggih? Nggih, ngaten Rama. Pundraning perkawis menika estunipun dumunung wonten ing Surya Kusuma. Kula ngrumaosi nanging sanadyan tetu mindak kula ngaten menika kula wau nuwuhaken katresnan ingkang ngaten menika sae. Ngangkat derajate? Inggih. Menika mbok menawi kang diwastani kridhaning ati tan bisa mbedah kutaing pasti, budidayaning manusa tan bangkit ngungkuli kang kawasa. Nggih ngaten menika kang dipun wastani wingko katon contoh.